Raja Musti. Malah ngece. Ngoroke buta, masane ngorok padakne ning Sriwedari kok. Raja Musti. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang dawuh Rama Dewaji. Karo wangsulan kok ya ngorok neh. Wis karepen. Anak-anakku mungsi lamadan kelawan mikapa sing adoh sowane. Apa to sebabe kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Mestine kowe kabeh padha mudheng pakmu dadi ratu Mblegedu Nyakrawati Mbau Dendana Pringgondani. Duwe kaprawiran ngidap-ngidapi mergo anggenku tansah brangkangan sarta ngaup pepadane sang guru minulya ya kuwi Sinuwun Prabu Pandhu. Kala Tremboko isa kaya ngene iki mergo anggenku duwe kawruh diparingi ngelmu kelawan guruku Sinuwun Pandhu ing Ngastina. Gandeng ripalungguhan iki negaraku wis ayom ayem tentrem jenjem permanem. Aku kepengin nganakake syukuran kanthi srana ngaturi rawuhe Sinuwun Prabu Pandhu ning negara Pringgondani. Men panjenengane prisa kaya apa ta negara Pringgondani sisan gawe men mangestoni paring pandonga supaya Pringgondani tetep kerta raharja. Mula Kang mangkon aja wedi kangelan salah siji kowe Braja Denta maju lungguhmu tampanana iki layang tawa nawala ingkang wis tak tandha tangani aturna mring negara Ngastina. Aja nganti sapa-sapa sing kena nampa kejaba Sinuwun Pandhu pribadi. Wase wigati surasane layang supaya panjenengane Sinuwun Pandhu mangestoni tedhak rawuh ana ing negara Pringgondani. Saya ingkang putra nyuwun pamrih Kanjeng Rama Boduka dikawati ati aja keri Braja Denta. Bangun. Sik rong bengi Braja Musti tangi ngisin-ngisini buta ngantukan ora. Tangi Edian sinden uda kae sapa? Endi? Neh alian. Endinge
Saya talwararas abyor lintang kumedhap Deste sunyo tengah wengi lumrang kandaning puspita karang yuwaning udyanira punapa ta mirah sanadyan cahyane rembulan purnama siji barandene mrapat sunare suda ayune ilang memanise awit kaperbawan sang putri ingkang nedheng nandhang karuna muni putri saking plasa Jenar samangke ginarwa dening sang adipati Destarata nenggih awewangi sang Dewi Gendari jagate wis suwung panyawangi wis linglung kaya ilang memanisi ngalumpruk dhateng darbe karekat yektine ingkang den tresnani malah mlingos masrahake rakane kinaryan jatuh krami dumateng sang Gendari ingkang rina wengi den gandrungi lan den tresnan menggih Prabu Pandhu Dewanata parandene gagar wigar nggenyo arsa sungkem ring guru lagi pilaur pinasran glowentah sarta ngopeni dumateng wong Caca Netra sang Destarata mangkono tanggap ing sasmita nenggih ingkang rayi Harya Suman sigra mrepeki dumateng duh kitanira ingkang raka Dewi Gendari
Ing Dewangkara Kingken ler ngamanguswa kang layon denyo ilang memak wadananira layu kumet kocam rahmaratani Nun sewu Kakang Mbok Gendari. Kula tingali saking katebian kok kawis tingal linglung bingung ing dados penggalih. Sakmangke paduka sampun mukti mapan wonten negari Ngastina menapa jengandika mboten kemutan. Nalika kula kaliyan panjenengan andherekaken swargi Kaka Prabu Gendara ingkang tetandhingan kaliyan Prabu Pandhu nalika semanten satemah Kakang Gendara menika seda beja kemayangan gesang kula kaliyan jengandika Kakang Mbok karana mboten dipun lunasi nyawanipun dening Sinuwun Pandhu malah kaboyong wonten ing negari Ngastina. Suman muka lamun to kowe ora ngerti kelawan legekaning rasaku. Wiwit aku sepisanan ketemu kelawan Prabu Pandhu kuwi dadaku wis kedher. Aku wis duwe rasa tresna, wis nggembel rasa asmara, wis gandrung kayungnyun. Ngengleng bingleng anglalamong kedanan kelawan Prabu Pandhu. Nalika panjenengane paring dawuh amboyongi kelawan Gendari Praptana negara Ngastina sing tak gambarake bareng aku wis teka Ngastina banjur pinalakrama dening Sinuwun Prabu Pandhu ning nyatane nek ngene aku ora dipalakrama karo Sinuwun Prabu Pandhu malah kon ngopeni kakange Pandhu. Kakang Adipati Dastarata piyayi sing cala hina caca netra ora weruh gelaring kahanan ing atase wong ayune kaya ngene dirabekke karo wong picek. Kebangetan Pandhu angene gawe dolanan rasane wong wadon. Kala tanpa rupa aku ki ya menungsa. Aku ki menungsa sing duwe rasa pangrasa. Ya gene kok dipadhake kaya barang dijol-ijolke bareng tekan negara Ngastina. Wis dadi sumpah prasetyaku wiwit kuwi aku mangigit-igit kelawan Pandhu. Aku palakrama kelawan Kakang Adipati Dastarata, aku mbiyen duwe panjangka duwe anak sak akeh-akehe nyatane kasembadan. Anakku cacahe 100. Mergo saben bengi aku wis njaluk terus dikeloni karo Kakang Adipati ya. Nganti ponakamu cacahe 100 Sata Kurawa. Bocah sing semono akeh iki supaya dadi pusaka sing ampuh tumrape Gendari kanggo ningkes Pandhu sak cindhel abange Suman.
dawah pundi kemawon kula purun. Jatuh batu, Pak. Ngono teko pangkalan bun gumun. Batu licin. Kakang, Bu. Kula saged ngraosaken kados menapa ambiyaring penggalendika. Kula saged ngraosaken mongko antawisipun Kakang Mbok Gendari menika paribasan raga loro jiwa siji. Menawi paduka kepengin ningkes Prabu Pandhu kedah mawi cara mawi karti sampeka sandi upaya sarta sanggit rungsit ingkang sae. Ngibaratipun tiyang badhe ngrebaken wit sing gedhe prayogi dipun preteli wiwit saking pang lan gegodhonganipun. Ingkang kula incim, ingkang kula incer namung kalenggahan patih yang samangke dipun lenggahi dening Patih Gandamana. Menawi kula saged njegal Patih Gandamana satemah suman dados patih wonten Ngastina, gampil anggen kula badhe nindakaken sanggit menika banger bacin abang ijo butek bening ingkang murba wasesa tumrap lelampahan Ngastina mangke sedaya namung suman. Mang pinarak ingkang wiwit dinten nika. Para panda montar Sinon ler kakonang urem kotetan magang Abang waran dena becik besok mendem mo baris prayitna yiwa saronta